Ingkang siang menika aringgalan menika kepareng kami nangkani pamundhutipun panjenenganipun Bapak Haji Ahmad Fadzoli. Saperlu tasakuran anggenipun sampun kalampah anggitanaken atmaja kagungipun ingkang asli Ananda Nur Muhammad Khairullah ingkang sampun kadanan kanthi lulus wilujeng Raharja kalis ing sambikala. Semoga dumateng panjenenganipun Mbah Ramidi ingkang lenggah pidalem saking Mertoyudan Magelang. Jenggara saking sasana lenggah tumuju wonten ing sasana panglipur. Semoga matur nuwun kawula sepuhipun keparengaken menika kersanipun ingkang hamuga gati Bapak Kiai Haji Ahmad Fadzoli tansah keluarga kawula nderek mangayubagya nderek nyengkuyung lelagon campur sari amene nanging kawula menika wis ompong wis tuwa ana pantun tuku watu nang mundilan senajan rendutu yang penting penampilan. Oke, terima kasih. Ayo menika kula badhe nyekar langgam nggih ngidam sari samang ibipun babani dandang gula. Nah, ngaten nggih. Nggih, menika tak kalih lagu mawon samange salahipun kerinduan dangdut kajengipun kula duet kalian Mbak Ibu menika. Wong ra diuntungi berapa sira domba. Nggih. Badan lungguh sesandingan perang siramu kau presen dening pro kadang senora dadekake marang ing penggali diajeng coba kaya ngopo anggonmu nglipur marang pun gagang lagu ning idam sari. Monggo sesarengan Mbak ra itung kenal pisan ning ya wis rada gumyak sithik. Nggih inggih Kang Mas. Nggih Oh,
dadi ati selawase marang kok kakang nggo poko wis kok uga megem ndruk cahayu. Lah iya Kang Mas. Kacen nggih. Nalika rawen nompong sih mesti ya berapa sih ombun ya bukana jenis ramiti pas rame-rame kaya wong mesti geger londo naliko sok semono jenis ramiti ayo umurnya foto rumi yang mereka kacung kenangan-kenangan naliko ramitan
Inggih, matur nuwun. Menika nyuwun ngapunten manis tunggal malih dos pundi? Oh, mboten. Ah menika kersanipun ingkang kamugati nggih.